sing tupo kang kulon omening kang tiasa ngaboke kawanku sakum jajangan angin sangat hangiki sang resihana man kang hanjok saking yati risang Raden Hanoman ya risang resi mayang koro ingkang sampun gentur ing tapa ingkang mapan wonten ing Kendali Sada Kendali ngono wis ngarani pamekak usada bakal angusadani gerahipun Prabu Rama ingkang kadusta kang garwa Ninje Dewi Sinta Nanggeti Sinta Hanoman sinaosa awujud ketek putih nanging luhur bebudene Hanoman kang mapan wonten ing Kendali Sada ngrindhal menika pangipur dhateng warga Wandawa ing tlatah Dusun Gentang Nenggeta sinten ingkang tumapa wonten ing Glanggu Liman nuninggih satriya-satriya putranipun Prabu Rama bumi gonjang ganjing langit kelap-kelap kantos lir kincanging alis risang mawe gandrung sabarang angkat bulu germoyak maya berbulu kaya ana tejo kang amau mawa Prabowo nanggeta tejanipun risang satriya putranipun Prabu Rama kang papakang dening Raden Rawanaraja Prabu ing Alengkadiraja kang berbudi candha Budreng kulilana rejrek grebang ahoy
nyegat sang begitan kendat ana samulan lir jiwa sang mangsa mangsa pecah rasa layan
Dinareng suwarane wis mongko gamelane ranane endah asli siap kelon bermati carane pak seno maca mondoblan benantoni serarame jaranan seni tradisi ayo diduri-duri awas siap Pandawa tata gati wisraya Indriyaksa sara maruta Nangge sinten Raden Hanuman ingkang us ageng saking pertapan Kendali Satra Anoman yo Resi Mayangkara kang pambela kadang Pandhawa senajan dedeg piadeg alit ora sapiro nanging kawan Raden Bratasena Raden Hanuman tasih tunggal bayu mila boten namung kaliyan Raden Hanuman linuwih kadunungan kasekten kang sekti mahambara aja ubae
Raden Anoman yen mateng aji datang meluwi gajah karo sanane. Ayo, aku senajan to wujudku kena nanging bisa toto jalmo. Wah, wah. Apa prajurite Prabu Rama sekentekan manungsa waduh Ngriko semono agol-agol ngalengka diraja den tamakaken Raden Anoman datang ora tumapa. Raden Anoman sedya matekaji maundri. Ayo, Bajotaki iyo senajan to aku semencile ora bakal mundur sejangka. Ayo ayo rikala semono Raden Anoman sedya matekaji maundri. Aji maundri diwantet karosane datang ngungkuli gajah. Sagajah, rong gajah, telung gajah, patang gajah, limang gajah, enam gajah, pitung gajah. Ayo, iso. Ora tuwa iki agol-agol ngalengka diraja. Iya. Ayo, iso. Ayo, tak coboni pisan kas. Iki, ayo. Aduh, wah.
Minggu ayo koncone rapatan rame-rame bebarengan sekancane hati-hati yo ketembangan sempenak aku gocekan pada bulan eman yen do turu sore kebenaran awan mau ke objekan bengi iki ayo kanca bergoyang sambil tertawa, tetapi jangan sampai kau lupa diri. Di malam minggu ayo goyang sampai pagi. Di malam minggu malam yang indah sekali. Ayo bernyanyi, bernyanyi sambil menari. Angkat kakimu, goyang-goyang pinggulmu ke kanan dan ke kiri. Yo ayo bersatu di malam minggu berjoget bersama-sama, bergandeng tangan bergoyang sambil tertawa. Tetapi jangan sampai kau lupa diri. Di malam minggu ayo goyang sampai pagi. Di malam minggu malam yang indah sekali. Ayo bernyanyi, bernyanyi sambil menari. Angkat kakimu, goyang-goyang pinggulmu ke kanan dan ke kiri. Ayo bersatu di malam minggu berjoget bersama-sama, bergandeng tangan bergoyang sambil tertawa. Tetapi jangan sampai kau lupa diri. Di malam minggu ayo goyang sampai pagi. Ya. Ayo, lek dikenteni kendange ya.
Yoto Braune Dobel Seto. Oh, oh, oh.